Nuwun. Nggih, ayam kampung apa ayam? Kampung ngaten. Kampung nggih. Nggih. Terus yang kampung ya, Mbak? Kampungan, Mbak. Nggih, nggih. Nggih. Nika nyun sewu sayur napa Mbah nika Mbah? Ing samping. Gori. Oh, gori. Oh, ngaten. Kula nyun sewu nembis pinjam niki, Mbak, sowan mriki, Mbak. Dalam Bantul, Mbak. Kula Bantul, Mbak. Nggih. Sekedhik amun, Mbak. Sekedhik amun. Pun ngaten amun nggih. Nggih, sampun napa? Niki apa ngono? Ayam kampung yang putih, Mbak. Gen gending napa gen Nggih, paha atas, Mbak. Oh nggih. Paha atas niku sing gending ya. Pun cekap makan amun, Mbak. Nggih tempe mboten. Bener sah. Paha atas kalah telur bangun, Mbak. Oh nggih. Oh nggih. Kertas dulu penek ya boleh. Kalau dumugi napa kuburan mau hampir